Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala rahimahullahu ta'ala fa amma ilmu tariqil akhirati wa ma daraja alaihi salafus salihu mimma sammahu Allahu subhanahu fi kitabihi fiqhan wa hikmatan wa diya'an wa nuran wa hidayatan wa rusydan faqad asbaha min bainil khalqi matwiyan wa sara nasyan mansiyan. Walamma kana hada silman fid dini mulimman wa khataban budlahimman ra'aitul istighala bi tahriri hadzal kitabi muhimman ihya'an li'ulumid dini wa kashfan an manahijil a'immatil mutaqaddimina wa idahan li manahil ulumin nafi'ati 'indan nabiyyina wassalafis sholihina. Wa amma ilmu tariqil akhirati mongko anapun utawi ilmune dalane akhirat wa malan barang daraja kang ngambah alaihi ing atase ma sapa as-salafu sapa ulama kuno as-solihu kang bagus bayane mimma saking barang sammahu kang ngarani ing ma sapa Allah subhanahu hale maha suci Allah ta'ala fi kitabihi ing dalem kitab Allah yaiku Al-Qur'an fiqhan ing fikih wa hikmatan lan hikmah wa ilman lan ilmu wa diya'an lan pepadang wa nuron lan nur lan cahaya wa hidayatan lan pituduh wa rusyadan lan kebenaran tegese ya pituduh petunjuk kebenaran. Adapun
ilmu jalan akhirat. Adapun ilmu jalan akhirat yang ditempuh para ulama-ulama terdahulu yang soleh, yang dinamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kitabnya dengan fikih, hikmah, ilmu, cahaya, nur, hidayah, dan petunjuk, maka telah dilipat dari orang banyak dan menjadi hal yang dilupakan. Faqad asbaha mongko temen-temen dadi apa ilmu. Maksudnya ilmu thoriqil akhirah min bainil khalqi ing dalam antarane makhluk iku matwiyan iku kalempit wasara lan dadi apa ilmu iku nasian iku dadi laline iku dilaleni mangsian tur dilalekake. Jadi ilmu yang dikatakan oleh Allah di dalam kitabnya yaitu fikih dengan nama fikih, hikmah, ilmu, cahaya, nur, hidayah, dan petunjuk, maka telah dilipat dari orang banyak dan menjadi hal yang dilupakan. Walamma kana lan tatkalane ono walamma kana lan semangsane ono opo hadza iki nglaleni ilmu dalane akhirat iku silman iku cacat fitini ing dalem agama muliman kang temurun wa khotban lan perkara penting mudlahiman kang banget motengi ati manakala hal yang demikian itu menghancurkan agama dan mendatangkan bahaya yang mengerikan. Ra'aitu mongko ningali ingsun al istighala ing ketungkul bitahriri hadal kitabi kelawan nganggit ikilah kitab muhimman ingkang penting ihyaan krana ngurip-ngurip li ulumiddini marang piro-piro ilmu agama wa kasfan lan buka an manahijil a'immati saking piro-piro dalane piro-piro imam al mutaqaddimina kang dhisik-dhisik wa idkhalan mertelakake limana hil ulumi marang piro-piro katok-katoke piro-piro ilmu an-nafi'ati kang manfaati aindan nabiyina mungguhe para nabi wassalafis solihina wassalafilan ulama kuno as-solihina kang bagus-bagus. Manakala hal yang demikian itu menghancurkan agama dan mendatangkan bahaya yang mengerikan, maka aku menganggap maka aku berpendapat, kata Imam Ghazali, bahwa berusaha menyusun kitab ini adalah penting. Penting untuk apa? Untuk menghidupkan kembali ilmu-ilmu agama.
yaitu Ihya Ulumuddin. Membukakan jalan yang dilalui imam-imam yang terdahulu dan memberi penjelasan maksud dari ilmu pengetahuan yang berguna dari nabi-nabi dan ulama-ulama terdahulu yang soleh. Wa qad asastuhu ala arba'ati arba'in. Wa qad asastuhu lan teman-teman anda sarake ingsun. Anda sari ingsun ing hadal kitabi ala arba'ati arba'in ing atase papat pira-pira perapatan. Wahya utawi arba'ah iku rubu'ul ibadati iku seprapat rupa pira-pira ibadah, wa rubu'ul adati lan seprapat rupa perkara pengadatan, wa rubu'ul muhlikati lan seprapat rupa pira-pira kang ngerusak, wa rubu'ul munjiyati lan seprapat rupa pira-pira kang nyelametake. Wa sadartu lan miwiti ingsun al jumlata ing kumpulan bi kitabil ilmi kelawan kitab ilmu, li annahu karana satemene kitab ilmu iku ghayatul muhimmi iku katok-katoke perkara kang gati, perkara kang penting. Kondisi kumpulan jumlah kitab-kitab ilmu, jumlah mau karena apa? Karena ilmu iku katoke, karena kitab ilmu iku katok-katoke perkara. Karena ilmu iku perkara sing paling penting. Li akshifa awalan karena drapun jelasaken ingsun awalan ing dalam kawitan anil ilmi saking ilmu. Aku buat dasar kitab ini jadi 4 bagian. Jadi Imam Ghazali membagi kitab ini menjadi 4 bagian. 4 bagian yang besar atau 4 rubu, yaitu seperempat pertama rubuk beribadahan atau rubuk ibadah. Kemudian bagian yang kedua, rubuk yang kedua adalah pekerjaan atau pekerjaan sehari-hari atau rubuk adat kebiasaan. Kemudian yang bagian ketiga perbuatan, yaitu rubuk perbuatan yang membinasakan atau rubukul muhlikat. Kemudian bagian yang keempat atau ini juz keempat, bagian rubuk perbuatan yang menyelamatkan atau rubukul munjiyat. Wa sadartul jumlata bi kitabil ilmi. Aku mulai sejumlah dengan kitab ini dengan kitab ilmu, karena ilmu itu sangat penting. Untuk pertama-tama aku bentangkan jelasake opo, membentangke opo. Engkang pertama niku alladzi ta'abbadahu Allahu ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ta'abbadahu Allahu ala lisani Rasulih sallallahu alaihi wasallam. Li akshifa krana jelasake ingsun awalan ing dalem kawitane
anil ilmi sangking ilmu allazi ta'abbada kang merti-merti sapa Allahu Gusti Allah ala lisani rasulihi ing atase lisane utusane Allah yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe al-ayana bitolabihi al-ayana ing siji-sijine mukallaf bitolabihi kelawan nuprih ilmu. Idza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala qarana wasdawu sapa Rasulullah sapa utusane Allah sallallahu alaihi wasallam dawuhi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Talabul ilmi utawi nuprih ilmu utawa loro ilmu utawa golek ilmu iku faridatun iku banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Jadi pertama-tama aku bentangkan, aku jelaskan tentang ilmu, di mana segala orang berbakti kepada Allah Ta'ala dengan menuntutnya, yaitu dengan ilmu. Di atas sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bersabda, "Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Artinya menuntut ilmu itu wajib, sangat wajib banget atas tiap-tiap orang muslim. Wa umayyizulan ambetake ingsun fihi ing dalam kitab ilmu al ilma ing ilmu an-nafi'a kang manfaati minadh-dharri sangking kamalarate antos kang bahayani. Idza qala sallallahu alaihi wasallam idza qala karana wasdawu sapa sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'udzu billahi min ilmin la yanfa'u. Na'udzu nyuwun pangreksa kita billahi kelawan Allah min ilmin saking ilmu la yanfa'u kang ora manfaati apa ilmu. Akan aku bedakan padanya yaitu ilmu yang bermanfaat dari ilmu yang mendatangkan melarat atau mendatangkan bahaya. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Na'udzu billahi min ilmin la yanfa'u." Artinya kita berlindung dengan Allah dari ilmu yang tidak bermanfaat. Wa uhaqqiqu lan nyatakake ingsun maila ahli asri ing nyelewengi ahline mangsa iki an syakilatis swabi sangking arah-arai kebenaran wan khida'ahum lan ing kabujuke ahlul asri bila mi'issarabi kelawan jumlerete amun-amun yaiku fata morgana waktina ahum lan ing nerimane ahlul asri minal ulumi saking pira-pira ilmu bil qasri kelawan oleh kulit ando kulit tok anil lubabi tinimbang saking isine. Aku akan membuktikan kecenderungan manusia sekarang jauh dari bentuk kebenaran, tertipunya mereka dengan kilatan fata morgana dan kepuasan mereka dengan kulit ilmu tanpa isi, yaitu hanya mengumpulkan ilmu tapi
juga tidak mengamalkan. Mereka hanya puas dengan kulitnya saja, tapi tidak ingin isinya. Wa yastamilu lan mengku apa rubul ibadati apa seprapate rupa perkara ibadah ala asyrati kutubin ing atase 10 pira-pira kitab. Rupane kitabil ilmi, kitab nerangake ilmu, wa kitabi qaidil aqaidi lan pira-pira patokane pira-pira akidah, wa kitabi asrarit thaharati lan kitab nerangake pira-pira rahasiane sesuci, wa kitabi asraris sholati lan kitab nerangake pira-pira rahasiane salat, wa kitabi asrariz zakati lan kitab nerangake pira-pira rahasiane zakat, wa kitabi asraris syiyami lan kitab nerangake pira-pira rahasiane syam yaiku poso, wa kitabi asraril haji lan kitab nerangake pira-pira rahasiane haji, wa kitabi tilawatil qur'ani lan kitab nerangake tata kramane atau adab-adabe maca Al-Qur'an, wa kitabi azkarid da'wati lan kitab nerangake pira-pira zikir pira-pira doa, wa kitabi tartibil awradi wa kitabi tartibil awradi lan kitab nerangake urute pira-pira wiridan fil awqati ing dalam pira-pira waktu. Bagian rubu ibadah, 1/4 ibadah melengkapi 10 kitab, yaitu nomor 1 kitab ilmu, kemudian yang kedua kitab kaidah i'tiqad atau akidah, yang ketiga kitab rahasia bersuci atau hikmah bersuci, yang keempat kitab hikmah sholat, yang kelima kitab rahasia zakat atau hikmah zakat, yang keenam kitab hikmah atau rahasia puasa, kemudian yang ketujuh kitab asrarul haji yaitu rahasia-rahasia haji atau hikmah haji, yang kedelapan adab kesopanan, kitab adab atau kesopanan membaca Al-Quran, yang nomor 9 kitab zikir dan doa, yang ke-10 kitab tartib wirid pada masing-masing waktunya. Wa amma rubu'ul adati lan anapun utawi seprapate rupa pira-pira ibadah fastamilu mongko iku mengku ala asyrati kudubin opo ala asyrati kudubin fastamilu mongko iku mengko opo rubul adat ala asyrati kudubin ing atase 10 pira-pira kitab, rupane kitab adabil akli, rupane kitab nerangake tata kramane mangan, wa kitab adabin nikah lan kitab nerangake tata kramane perkawinan atau pernikahan, wa kitab ahkamil kasbi lan kitab nerangake pira-pira hukume mergawe, wa kitabil halali lan kitab nerangake halal, wal harami lan haram, wa kitabi adabis suhabati lan kitab nerangake tata kramane kekancan, wal muasyarati lan sesrawungan,
ma'a asnafil khalqi sartane macem-macem makhluk, wa kitabil uzlati lan kitab nerangake mencil, wa kitabi adabis safari lan kitab nerangake tata krama lelaungan perjalanan, wa kitabi sama'i lan kitab nerangake ngrungokake, wa kitabil amri bil ma'rufi lan kitab nerangake perintah bil ma'rufi kelawan bagus, wan nahyi anil mungkari lan nyegah saking perkara mungkar, wa kitabi adabil ma'isyati lan kitab nerangake tata kramane pengupa jiwa utawa luru penguripan, wa akhlaqin nubuwati lan budi pekertine kenabian. Bagian rubuk pekerjaan sehari-hari melengkapi 10 kitab. Pertama, kitab adab makan. Yang kedua, kitab adab perkawinan atau pernikahan. Yang ketiga, kitab hukum berusaha atau bekerja. Yang keempat, kitab halal dan haram. Yang kelima, kitab adab berteman dan bergaul dengan berbagai golongan manusia. Yang keenam, kitab uzlah atau mengasingkan diri. Yang ketujuh, kitab adab bermusafir atau berjalan jauh. Yang kedelapan, kitab mendengar dan merasa. Yang kesembilan, kitab amar ma'ruf dan nahi mungkar. Yang kesepuluh, kitab adab kehidupan dan budi pekerti atau akhlak kenabian. Wa amma rubul muhlikati fastamilu ala asyrati kutubin. Wa amma rubul muhlikati lan anapun utawi seprapat rupa pira-pira kang rusak, fastamilu mongko iku mengku apa rubul muhlikat ala asyrati kutubin ing atas 10 pira-pira kitab. Rupane kitab syarhi ajaibil qalbi, kitab nerangake pira-pira gegawuane ati, wa kitab riyadhatin nafsi lan kitab nerangake nunduake nafsu, wa kitabi afati syahwataini lan kitab nerangake kerusakane syahwat. Syahwat loro, syahwatil batni rupane kesenengan weteng, wa syahwatil farji lan kesenengan farji, wa kitabi afatil lisani lan nerangake kerusakane lisan, wa kitabi afatil qulubi lan kitab nerangake kerusakane muring-muring marah-marah, wal haqidilan unek-unek Allah, wal hasadilan jerengki, wa kitabi zammid dunya lan kitab nerangake maitu dunya, wa kitabi zammil mali lan kitab nerangake maitu bondo, wal bukhuli lan bakhil pelit, wa kitabi zammil jahi lan kitab nerangake maitu golek kedudukan, wa kitabi zammil kibri lan kitab nerangake maitu gumedhe, wal ujbi lan angga wuake awake gumun karo awake dhewe, wa kitabi zammil gururi lan kitab nerangake maitu tabujuk. Bagian rubu yang membinasakan melengkapi 10 kitab. Pertama, kitab menguraikan keajaiban hati. Yang kedua, kitab latihan diri atau jiwa. Yang ketiga, kitab bahaya hawa nafsu, yaitu perut dan kemaluan. Keempat, kitab bahayanya lisan, yaitu lidah. Kelima, kitab bahaya marah, dendam dan dengki.
Yang keenam, kitab tercelanya dunia. Yang ketujuh, kitab tercelanya harta dan kikir. Yang kedelapan, kitab tercelanya sifat suka, bermegah-megahan dan cari muka atau riya. Yang kesembilan, kitab menerangkan tercelanya sifat takabur dan mengherani diri, yaitu heran dengan dirinya sendiri, ujub. Yang ke-10, kitab tercelanya sifat tertipu dengan kesenangan duniawi. Wa amma rubu'ul munjiyati lan anapun utawi seprapat rupa piro-piro kang nyelametake, fastamilu kang nyelametake, fastamilu mongko iku mengku apa rubul munjiyat ala asyrati kudubin ing atase 10 pira-pira kitab. Rupane kitab taubati, kitab taubat, kitab nerangake taubat, wa kitab sabri lan kitab nerangake sabar, wa syukri lan syukur, wa kitabil khaufi lan kitab nerangake wedi siksane Allah, war raja'i lan arep-arep rahmati Allah, wa kitabil faqri lan kitab nerangake fakir, wa zuhdi lan zuhud utawa gedeng donya, wa kitabit tauhidi lan nerangake kitab nerangake tauhid, wa tawakkuli lan pasrah, wa kitabil mahabbati lan kitab nerangake demen, wa syauqi lan bronto, wal ungsi lan ngrasa aring, war ridho lan ridho utawa ngrasa seneng, wa kitabin niyati lan kitab nerangake niat, wasidqi lan temen, wal ikhlasi lan ikhlas, wa kitabil muraqabati lan kitab nerangake panginjen-nginjen muraqabah, merasa diawasi Gusti Allah, artine muraqabah, wal muhasabati lan kitab nerangake, wa kitabil muraqabati lan kitab nerangake panginjen-nginjen, wal muhasabati lan neliti amal, maksudnya neliti amale dhewe, wa kitab tafakkuri lan kitab nerangake mikir-mikir, wa kitab zikril mauti lan kitab nerangake eling pati, bagian rubu atau seperempat perbuatan yang melepaskan atau yang menyelamatkan, melengkapi 10 kitab. Pertama, kitab taubat. Kemudian yang kedua, kitab sabar dan syukur. Yang ketiga, kitab takut dan berharap. Berharap kepada Allah maksudnya. Keempat, kitab fakir dan zuhud. Kelima, kitab tauhid dan tawakal. Keenam, kitab cinta kasih, rindu, jinak hati dan rela. Ketujuh, kitab niat, benar dan ikhlas. Kedelapan, kitab muraqabah dan menghitung amalan. Kesembilan, kitab memikirkan hal diri atau bertafakur. Kesepuluh, kitab ingat mati. Wa amma rubul ibadati, wa amma rubul ibadati mongko anapun utawi seprapat rupa pira-pira ibadah, fa'adzkur fihi mongko iku nutur ingsun, fa'adzkuru mongko iku nutur ingsun, fihi ing dalem
ing dalam rubu ibadah min khofaya saking bayane samar-samar min khofaya bayane min khofaya saking samar-samare ada biha ada bi ibadat fa'adzkuru mongko iku nutur ingsun fi ing dalam rubu'ul ibadat min khofaya ada biha bayani min khofaya ada biha saking samar-samare ada bi ibadat wadaqo iki sunaniha lan lembute piro-piro sunate ibadat wa asrori ma'aniha lan piro-piro rahasiane piro-piro artine ibadat ma ing barang yadtarru kang hajat sopo al-alimu sopo wong alim al-amilu kang nglakoni ilmune ilaihi marang ma bal ya la yakunu bali ora ono iku min ulama il akhirati iku saking ulama akhirat sapa man wong la yattali'u kang ora ningali sapa man alihi ing atase ma wa aksaru lan luweh akeh-akeh wa aksaru dalika lan akeh luweh akeh-akeh wa aksaru dalika lan utawi akeh-akeh mengkono-mengkono mayaddoru ila akhirih mimma iku mimma saking barang uhmila kang dianggurake apa ma fi fanil fiqhiyati ing dalam fane piro-piro ilmu fikih. Adapun bagian ibadah maka akan saya terangkan nanti peradabnya yang mendalam, perinciannya dan adabnya yang mendalam, sunat-sunatnya yang halus-halus dan maksudnya yang penuh hikmah yang diperlukan oleh orang-orang yang berilmu yang mengamalkan. Bahkan tidaklah dari ulama akhirat orang-orang yang tidak memperhatikan kepadanya dan yang terbanyak daripadanya adalah termasuk yang disia-siakan dalam ilmu fikih. Wa amaru bil adati fa adkuru fihi asrarul muamalati wa amaru bil adati lan anapun utawi seprapat rupa pira-pira adat fa adkuru mongko iku nutur ingsun fihi ing dalem rubul adat asrarul muamalati ing pira-pira rahasiane pira-pira sesrawungan asrarul muamalati ing pira-pira rahasiane pira-pira sesrawungan nyambut gawe al jariyati kang lumaku bainal khalqi ing dalem antarane makhluk wa huwa rohalan pira-pira masalah jerone muamalat wadaqo iko sunaniha lan lembute pira-pira kesunatane muamalat wa khafayal waro'ilan samar-samare ngrekso fi majariha ing dalem pira-pira anggon lumakune ing dalem pira-pira nggon lumakune muamalat wahya utawi asror iku mimma saking barang la yasdagni kang ora semukih anha saking asror sapa mutadayyinun sapa wong kang anduweni agama
Adapun bagian pekerjaan sehari-hari, maka akan saya terangkan hikmah pergaulan yang berlaku antara sesama manusia. Liku-likunya, sunatnya yang halus-halus, dan sifat memelihara diri yang tersembunyi pada tempat-tempat lalunya, yaitu yang harus dipunyai oleh orang yang beragama. Wa amma rubu'ul muhlikati, lan anapun utawi seprapat rupa pira-pira kang rusak, fa'adzkuru mongko iku nutur ingsun fi ing dalem rubu'ul muhlikat kula khuluqin ing saben-saben pakerti madmumin kang dipaitu waradal qur'anu bi imatatihi, warada kang tumeka apa al-qur'anu apa Qur'an bi imatatihi kelawan nyingkrehake khuluq wa tazkiyatin nafsi lan ambersehake awak anhu saking khuluq wa tatuhiril qalbi lan bersehake atau nyuciake ati minhu saking khuluq wa adzkuru lan nutur ingsun min kulli wahidin saking saben-saben suwiji min tilkal akhlaqi saking mengkono-mengkono pakerti hatta hu ing pelanggerane kullun wa haqiqatahu lan hakikate kullun. Adapun bagian perbuatan yang membinasakan, maka akan saya terangkan nanti semua budi pekerti yang tercela, akhlak yang tercela yang tersebut di dalam Al-Quran, dengan menghilangkannya, membersihkan jiwa dan mensucikan hati daripadanya. Maksudnya daripada mensucikan hati dari akhlak yang tercela. Saya akan terangkan masing-masing dari budi pekerti itu, batas dan hakikatnya. Tsumma adzkuru mongko nuli nutur ingsun sababahu ing sababe khuluq alladzi minhu kang sangking alladzi yatawalladu kang timbul apa khuluq tumal afati mongko nuli-nuli pira-pira penyakit allati alaiha kang ing atase allati dadi kendek allati alaiha kang ing atase allati tatarattabu dadi kendek akhlak tumal alamatu mongko nulini pira-pira tetenger allati biha kang kelawan alamat tu ta'arrafu kang diweruhi apa akhlak tumaturuqal mu'alajati mongko nuli pira-pira jarane nambani allati biha kang kelawan mu'alajah minha saking afat yatakhallasu selamat atau wilujeng sapa wong kullu dzalika utawi sakabehane kang tinutur iku makrunan iku kullu dzalika utawi sakabehane kang tinutur iku ditutur makrunan hale dibarengi bisyawahidil ayat siklan pira-pira dalil pira-pira ayat Quran wal akhbari lan pira-pira hadis wal athari lan pira-pira dawuhi pira-pira sahabat. Wa amma rubul munjiyati fa'adkuru fihi
Kemudian akan saya sebutkan sebab terjadinya, kemudian bahaya yang timbul dari padanya, bahaya yang timbul dari akhlak yang tercela maksudnya. Kemudian bahaya yang timbul daripada akhlak yang tercela, kemudian tanda-tanda mengenalinya, kemudian cara mengobati akhlak yang tercela supaya kita terlepas daripadanya. Semuanya itu disertai dengan dalil-dalil ayat Al-Quran, hadis-hadis, dan perkataan para sahabat Nabi atau asar. Wa amma rubu'ul munjiyati alan anapun utawi seprapat rupa pira-pira kang nyelametake, fa'adkuru mongko iku nutur ingsun fihi ing dalam rubul munjiyat kullu khuluqin ing saben-saben pakerti, mahmudin kang pinuji, wa khoslatin lan tingkah, marhubin kang ditemeni, fiha ing dalam khoslah, bayani min khisalil muqarrabina saking pira-pira tingkahe pira-pira wong kang parek Allah, wasiddiqin lan pira-pira wong kang temen imane. Adapun bagian perbuatan yang menyelamatkan, maka akan saya terangkan semua budi pekerti yang terpuji dan keadaan yang disukai, yang menjadi budi pekertinya orang-orang muqarrabin dan siddiqin. Allati biha kang kelawan khoslah ya taqarrubu agawe keparek sapa al abdu sapa kawula min rabbil alamin marang pangerane wong alam kabeh. Wa adkurul nutur ingsun fi kulli khoslatin ing dalem saben-saben pakerti hatta ing pelanggerane khoslah, wa haqiqata halan haqiqati khoslah, wa sababa halan sababi khoslah, alladhi bihi kang kelawan alladhi talabu ditarik apa khoslah, wa tamrata halan ing buahi kulla khoslah, buahi khoslah, allati minha kang saking khoslah tustafadu di ala paida opo samro, wa alamat halan ing tetengere khoslah, allati biha kang kelawan allati tuta'arrafu kang diwuri opo khoslah, wa fadilata halan kautamaane khoslah, allati li ajliha kang korona arai allati fiha ing dalem khoslah yarghabu kang demen sapa wong ma'ama sartane barang waroda kang tumeka apa ma fiha ing dalam khoslah, bayane min syawahid syar'i saking pira-pira dalil syar'i, wal aqli lan dalil akal, walaqad sonnafa lan merti lan demi yakti nem temen nganggit sapa annasu sapa ulama fi ba'di hadil ma'ani ing dalem setengah ikilah pira-pira makna kuduban ing pira-pira kitab, walakin nyatanya zu tetapi dadi beda apa iki, walakin nyatanya zu tetapi dadi beda
Apa hadal kitabu, apa ikilah kitab, anha saking kutub, bi khamsati umurin kelawan 5 pira-pira perkara. Adapun bagian perbuatan yang menyelamatkan, maka akan saya terangkan semua budi pekerti yang terpuji dan keadaan yang disukai yang menjadi budi pekerti, yaitu akhlaknya orang-orang muqarrabin yang dekat dengan Allah, dan siddiqin orang-orang yang benar imannya, bersungguh-sungguh imannya itu benar, siddiq, yang mendekatkan hamba kepada Tuhan semesta alam. Saya akan terangkan pada tiap-tiap budi pekerti itu, batasannya, hakikatnya, sebab yang membawa tertarik kepadanya, faedah yang dapat diperoleh daripadanya, tanda-tanda untuk mengenalinya, dan keutamaan yang membawa kegemaran kepadanya, serta apa yang ada padanya dari dalil-dalil syariat dan akal pikiran. Jadi dalil-dalil dari syariat dan dalil dari akal, dalil akli. Walaqad shannafan nasu, penulis-penulis lain, jadi ulama-ulama ini sudah mengarang beberapa kitab mengenai sebagian dari maksud-maksud tersebut. Walakin yatamayyazu hadzal kitabu anha bi khamsati umurin. Akan tetapi kitab ini, yaitu kitab Ihya Ulumuddin, berbeda dari buku-buku tersebut dalam 5 hal. Maksudnya kitab Ihya Ulumuddin ini berbeda dengan kitab karya-karya ulama yang lain. Al-awwalu al-hallu ma'aqaduhu wallahu a'lam bis-shawab. Al-awwalu utawi kang awal, al-awwalu utawi kang awal, al-awwalu utawi kang awal, haluma utawi ngudari barang, aqaduhu kang bundeli, sapa nas ing ma, wa kasfu malan buka barang, ajmaluhu kang gawe unggul sapa nas ing ma, asani utawi kang kaping pindho, iku tartibu ma iku ngurutake barang, badaduhu kang merenca-merenca sapa nas ing ma, wa nazmu ma lan nguruntutake barang, farrokuhu kang misah-misah sapa nas ing ma, asalisu utawi kang kaping 3 iku ijazuma iku ngeringkes barang, tawaluhu kang andawaake sapa nas ing ma, wadhabtu malan ambatasi, wadhabtu malan batasi barang, qarraruhu kang netepake sapa nas ing ma, arrabiu utawi kang kaping 4 iku hazfu ma iku ambuang barang, qarraruhu kang ambulan baleni sapa nas ing ma, wa isbatu ma lan netepake barang, harraruhu kang niti-niti sapa nas ing ma. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku tahqiqu umurin iku nyatakake pira-pira perkara, wa midhatin kang jero.
Iktasod kang angel apa umur. Iktasod kang angel apa umur. Iktasod kang angel apa umur. Iktasod kang angel apa umur al-afhami ing atase pira-pira fahaman. Lam yuta'arrad kang ora diterangake laha apa umur fil kitabi ing dalam kitab. Aslan kelawan babar pisan. Nomor 1, menguraikan dan menjelaskan apa yang ditulis penulis-penulis lain secara singkat dan umum. Nomor 2, menyusun dan mengatur apa yang dibuat mereka itu berpisah-pisah dan bercerai-cerai. Kemudian yang ketiga, menyingkatkan apa yang dibuat mereka itu berpanjang-panjang atau kepanjangan, yang apabila dibuat mereka kepanjangan maka diringkas gitu, dan menentukan apa yang ditetapkan mereka. Keempat, membuang apa yang dibuat mereka itu berulang-ulang, yang sekiranya ada yang berulang-ulang dibuang, dan menetapkan dengan kepastian di antara yang diuraikan itu. Kemudian yang nomor 5, memberi kepastian hal-hal yang meragukan, yang membawa kepada salah paham. Lam yuta'arrad laha fil kitabi aslan, yang tidak disinggung sedikit pun dalam buku-buku yang lain. Idil kullu krono utawi kabeh iku, krono utawi kabeh iku, wa in tawarodu lan iku, wa in tawarodu lamun senajan tawarodu senajan tumpo apa umur, tumpo apa umur, alam hajin engku ing atase dalan kang siji, alam hajin ing atase dalan wahidin kang siji, hala mustankaro mongko ora aneh, an yatafarroda ing dalem yen to ngijeni sapa kullu wahidin sapa saben-saben wong siji minas salikina saking wong-wong kang padha ngambah bitan bihi kelawan ngelingake li amrin marang perkara ya khusuhu kang tertentu apa perkara ing kullu wahidin, wa yaghfulu lan lali anhu saking amrun. Idil kullu, yang tidak disinggung sedikit pun dalam buku-buku yang lain. Idil kullu wa intawarodu ala manhajin wahidin, karena semuanya, idil kullu, karena semuanya walaupun mereka itu menempuh pada satu jalan, wa intawarodu ala manhajin wahidin, karena semuanya walaupun mereka itu menempuh pada satu jalan, fala mustangkaro, tetapi tidak dibantah atau tidak diingkari bahwa masing-masing orang salik atau orang yang berjalan pada jalan Allah, yatafarrada kullu wahidin minas salikina, jadi bahwa masing-masing orang salik atau orang yang berjalan pada jalan Allah itu
mempunyai perhatian tersendiri kepada sesuatu hal yang tertentu baginya dan dilupakan teman-temannya. Bitanbihi kelawan ngilengake li amrin marang perkara yakhussuhu, mempunyai perhatian tersendiri atau perhatian khusus kepada sesuatu hal yang tertentu baginya dan dilupakan teman-temannya, atau tidak lalai dari perhatian itu. Anhu wa rufaqauhu sapa pira-pira kancane yakhussuhu li amrin marang perkara yakhussuhu kang tertentu apa perkara ing kullu wahidin wa yaghfulu lan lali anhu saking amr rufaqauhu sapa pira-pira kancane kullu wahidin awla yaghfulu utawa ora lali sapa kullun anitan bihi saking elengake walakin yasufu an iradihi walakin yasulan tetapine lali sapa kullun an iradihi saking nekaake amrun fil kutubi ing dalam pira-pira kitab. Oleh yasufu utawa ora lali sapa kullun walakin yasrifuhu tetapi ngengoake ing kullun an kasfil gitoi saking ambuka tutup anhu saking amr sorifun apa perkara atau tidak lalai dari perhatian itu, atau tidak lalai dari perhatian itu akan tetapi ia lupa dimasukkannya ke dalam buku-bukunya, atau ia tidak lupa akan tetapi ia dipalingkan oleh sesuatu yang memalingkannya daripada menyingkapkan yang tertutup daripadanya. Maka inilah keadaan khusus fahadhil khawasu hadzal kitabi ma'a kaunihi hawiyan li majami'i hadhil ulumi. Fahadhihi mongko utawi iki iku nertemtoni haiku hadzal kitabi fahadihi mongko utawi iki iku nertemtoni hadal kitabi ikilah kitab ma'a kaunihi sartane anane iki kitab iku hawiyan iku mengkuli majami hadil ulumi marang kumpulane iki pira-pira ilmu. Maka inilah keadaan khusus bagi kitab ini serta mengandung pula semua ilmu pengetahuan itu. Jadi kitab ini mencakup semua yang dijelaskan dalam kitab-kitab karangan-karangan para ulama-ulama. Wa innama lan angin pesti hamalani wa innama hamalin angin pestine gelemake ing ingsun ala taksisi hadal kitabi ing atase ndasarake iki kitab ala arba'ati arba'i amaroni wa inna ma hamalan lan angin pestine gelemake ing ingsun ala taksisi hadal kitabi ing atase ndasari dasarai ikilah kitab ala arba'in ing atase papat pira-pira prapatan apa amaroni perkara loro. Jadi maka inilah keadaan-keadaan khusus, ini promosi maksudnya. Maka inilah keadaan-keadaan khusus bagi kitab ini serta mengandung pula semua ilmu pengetahuan itu.
Jadi semua apa yang dilewatkan atau yang dilupakan atau mungkin mereka lupa, dan kitab Ihya ini mencakup semua pengetahuan ilmu yang dimaksud di dalam karya-karya atau kitab atau karangan kitab ulama-ulama lain. Sesungguhnya yang membawa aku mendasari kitab ini pada 4 bagian, yaitu yang membawaku atau membagiku, yang mendasari aku untuk membagi kitab Ihya Ulumuddin ini dalam 4 bagian adalah 2 hal. Ahaduhuma utawi kawitane amaraini wa huwa utawi ahaduma iku al-ba'itsu iku pendorong al-asli kang asli. Ahaduma utawi kawitane amaraini wa huwal ba'itsu wa huwa utawi ahaduma al-ba'itsu iku pendorong al-asli kang asli. Anna hadat tartiba fit tahqiqi wat tafhimi kaddaruri li'anna al-ilma alladhi yatawajjahu bihi ilal akhirati yanqasimu ila ilmil muamalati wa ilmil mukasyafati wallahu alam bisawab. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.